sakwene Covid niki Mas nggih. Nggih. Jan mesake tenan kalih seniman-seniman kados. Kula napa malih niku kula niku jane ajaran Mas. Ajaran kok ya terus sepine kaya ngene. Nggih, mugi-mugi enggal sirna. Nggih. Selalah ki bojoku terus pinter dodolan Mas yo. Nah, nggih. Nah, dodol gelang yo entek, dodol kalung yo entek. Nah, niki rada sampean. Monggo sedaya jumeneng mboten apa-apa. Lho kabeh. Serak monggo grup Halim. Iki jan kaya kaya Mas Joko mugi pikantuk ing pakurmatan nggih Mas nggih.
pisan ketemu anang kono kae kawan-kawan tanpa upami matur suwun.